안녕. 오케이. 예. 대선이 달아기. 와니야. 다시 또 와니. 와니요. 요. 와니 달아기. 와니네. 와니야. 다시 또. walah santai pokoknya sapi sak patok enak iki sapi sak dadunge terakhir iki sing terakhir iki sap cok mantap. Aduh. Cok, kompor aku. Mau biar kafe iki ki. Oh, ani ki arek piro aku buka aja, buka. Dah, mau terus, mau terus. Dukun biasa. Si an lah piye iki? Jae gorene wis iso pakemu. Sok waneu. Dhuwit kare splewu jajawani. Jajawani. Tok splewu kok kalah utang. Alah. Sampe nek ngene ora sithik. Walah, santai pokoke. Sampe sak patok enak iki. Sesek yo, tak mujah dhisik aku. Wah, ora gegeran. Nyuwun-nyuwun tok ae. Wis kowe saru. Dosa karep bro. Dosa. Ilang ngene iki dosa kok malah. Kilap. Suara kowe iki suara apa? Ya lho, kok nyoban tra? Ani iki ketoke. Obrakan iki. Menjanjikan kemenangan. Kekayaan bom judi judi meracuni kehidupan judi judi meracuni lu lapor gembel kabeh kok kayak budak maling tak pernah nita duitnya ditinggal lumayan. Wah, ini terus yo urip songo cara ini. Lihatlah, mendengar nanti. Wah, asem. Gak aku carry. Iya, ikut tinggal barang bukti. Bos ndak sapa iki? Posisian. Ah, semane. Lah iki sandalku kowe, tapi kok siji. Siji ndi? Eh iya. Lah sep endi? Ngundang kecekel. Iya, endi? Lah kaya asap. Sep, Rene sep. Ana apa sir? Panjul aku. Wah, bejo ge sir, ora kena grebekan. Grebekan opo sir? Mawon sirine polisi ana bene. Sirine. Sirine opo? Sik. Ana sing nelpon. Lah, suarane ku yo kaya ngene iki. Loh. Yo berarti iki. Loh. Duh. Berarti mau kok bareng yo repu apik. Amin. Sopo iki nelpon wong? Pedes. Halo piye, Bro? Lapa, Des? Mas, lapa, Mas? Sampai sampai. Ya.
bunga lah, bunga. Lu orang ngomongi, lu apa jelek kan? Gue kita aku, kita nangka, tar. Kenapa? Kenapa? Hei, hei. Halo sih mas. Ya saja anak sobek naik suara asem begini. Suara asem begini, iya. Lagi apa mas? Ngedit. Yang sana, yang sana.